niku kula gawe panganan pentil kucing. Terus tak jiko. Terus kok golek kucing. Wong anak kula niku nak seneng kucing anggora nika. Ah tak golek kucing sing wedok. Terus kula jiko panganane pentil kucing mau. Tak ajaki karo pentil asline kucing. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ja'alana minal 'aidina wal faizin. Shalawatullah wassalamuhu ala hadha nabiyyil karim sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qurrati a'yunina muhammadin. Setunggalipun dawuh pengendikan saking junjungan kita dengan Nabi Allah Muhammad ana sing ngendikakno hadis iki termasuk hadis kauliyah. Ana sing ngendikakno hadis iki termasuk hadis fi'liyah. Apapun itu bentuk hadis saka Kanjeng Rasul mesti hak bener. Lo hadis kuli ni apa to pak? Wonten setunggalipun kisah, wonten setunggalipun hikayah, wonten setunggalipun cerita. Nalika junjungan kita jeneng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan melaksanakan sholat id dumadaan malaikat Jibril niki rawuh ngerti mantan Kanjeng Rasul ki nembe sholat id kok dumadaan malaikat Jibril niku rawuh begitu weruh karo malaikat Jibril. Kanjeng Nabi niku sempat matratan. Yo matur karo malaikat Jibril, malaikat Jibril, kula nembe salat id. Kok jenengan rawuh niku wonten dawuh napa? Kula niku matratap napa jatah urip kula nang donya pun telas. Napa jatah lek ngombe banyu nang donya ora ana tadi roke ana. Mengti sutok to ki. Apa jatah kula lek ngombe wedang-wedang putih nek ana apa entek. Urung kae kok entek. Wong nyontek kak kene terus Pak Yai dariyen engko lek maam nek wis lebar ngaji. Rada sak mentara ana wedang putih teko tak mek jarang. Ayo ge tak mek tok urung tak ombe yo tak mek wedange. Teh kisah serutupan wis acara selajengipun ya jen ngelak wong suka megelak langsung sapa semeni salahi telat ini sama gue mbok mikir kaya cedek wae kok ngono mang ditembung ke gorene. Samang ya urung. Ora sangguyu sing wae iku lho kok guyu sampeyan. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Tok
cocok apa urung tak rasake kok cocok. Cocok niku wis ngrasake. Wis. Sing ngasane iki niki. Ora nang Magelang, ora nang Purworejo niku kula ndelok canom-nom ke repot pisan. Lah repote napa? Lah ngerti kae banyu nang kene ya ora ngerti nawakake. Kene mung gretake kene tok ki arage apa? Mbok yo tawake apa priye? Engko Pafat tulung diombe ngono apa priye? Oke sing mau panas ira jamak-jamak. Apa kasih ki entek apa ya? Wedang larang ya. Muga nang wedang putih kok semu-semu sangit. Ayo sangit-sangit omben ngelak ya tak ombene. Sapa sing nek ing gleget ngono sapa kowe? Wis ngaji ya. Ngaji ya. Niki muka dimah kula tak nderek sing ngajeng mawon. Nak kesuwen jam kula sakniki pun jam 10:30 kliwat 10 menit api-api angaten mendok ikhlas kabeh kira-kira kula midun jam pira? Jam 2. Men cucuk lek telat ngono. Gak saiki ana kiai arak kakalang. Oh, ndak teruske nggih. Ngaji nggih. Mandang Kanjeng Rasul matur karo malaikat Jibril ngaten menika. Lajeng malaikat Jibril jawuh, Jeng Rasul, enjang-enjang kula sowan. Jenengan nepi salat Id kula sowan iku ra mboten karepe kula ning kula niku diutus kalian Gusti Allah. Oh ngeten nggih. Tiwas kula niku kalek matratat malaikat Jibril. Tak kira jatah urip kula nang donya ke wis entek. Kula salat jamaah jauke kaya ngene jenengan rawuh mila sejak dari zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dengan zaman kita sampai dengan hari ini sampai dengan bulan ini nek sampean arak weruh okay, wong Islam dulu nalika salat Id nenek sampean arak weruh kualitas wong Islam delok nalika jamaah subuh. Mudeng. Mudeng. Salat Id kira-kira masjid Baitul Izzah niku kebak apa ora? Tekan dan tekan halaman niki nggih. Masya Allah, mila sejak zaman Nabi Muhammad sampai sekarang nek sampean arak weruh okay, wong Islam delok nalika salat Id ngene nek sampean arak weruh kualitas wong Islam delok nalika jamaah subuh. Ya Allah, kula yakin nek masjid Baitul Izzah begitu ana as-salatu khairu minan naum niku mesti mak regedek terus tangi benek ke kemul. Pohon tak terus ke ya, tak terus ke ya. Sing kula sok marai sedih niku melu salat Id neng ora subuhan para rawuh. Melu salat Id neng ora su ana ora wonge rene lanang mbok wedok anek wedok ngkudu ngopo tak urus dapure ya wis rada panas kuping kula nek urusan kok ngene iki
Sampeyan melu salat Id. Kula pancen sengaja ngadeg karo mlaku-mlaku nek kesenengan sing nyoting. Kula rono anjuk rene rono. Kula rene iki anak kula anteng mawon ayo mung jagong rampung. Tak teruske ya. Ngaji ya. Oke. Ngeten jeng Rasul. Incang-incang kula suwani kula ya. Penutus kalian Allah. Sing intine incang niku lha niku kasuwun ndonga nang Gusti Allah. Tulung jeng Rasul, Gusti Allah mutus kula nek esok iki kula tak sing donga jenengan sing ngamini. Berarti malaikat Jibril sing donga, Kanjeng Nabi sing ngamini. Bukane ora akeh mung telung perkara. Tolong perkara sing tak aturke bengi iki muga-muga rampung lamuna kok gak oleh siji pa loro yo sing siji kapan-kapan nek kula liwat Tanjung Sari Loga Sapa tak ampirake ngono ya yo wis wong kula ya kerep liwat mergi ageng mriku niku kula asring sangat mila nek cara iki kok telu ora rampung ayo. Kula nek dang liwat ngota ampir ake sedilo nang Tanjung Sari Loga Sapa wis ya api-api angaten mendo ikhlas kabeh la dungane malaikat Jibril napa siji ya Allah ampun dipun tampi ngamal ngibadahipun umat Muhammad sing umat Muhammad mau duraka karo wong tuwa. Malaikat Jibril ndonga ngaten niku Kanjeng Nabi ngendika amin. Mudeng Pak. Mudeng Pak. Kula niku sakniki nek urusan akul walidaini nek nerangno urusan anak duraka karo wong tuwa sedih sebab apa anak niku kok cilik gedhekake sekolah ragati rabi rabekno kok lek rabi kok uripe kepenak sithik rata-rata dolali karo wong tuwa. Wong tua kene anake wis rabi, anake wis nikah, kudune semban, ning malah tambah ribut, tambah sibuk, anak menggeblegang kondo momong putu. Cocok? Wong tua di anak wedok gede, gede rabi, rabi duwe anak, anake kon momong bane, anak wedok malah dina-dina lunga nyambut gawe. Ana apa ora? Wong ya rene. Saiki ya melu ngrungokke ngaji. Ya melu guyu. Ah kok ora isin. Wong tuwa ke mikir anak ora ana rampunge. Ning anak urip kok rada kepenak sithik dolali karo wong tuwa. Tulung. Selama Ramadan rampung ataukah Ramadan niku bodo kurang seminggu sampai hari ini apa sing mbok sampean banggake lek gawe marmi wong tua. Sudahkah sampai dengan malam hari ini awak dhewe iso banggakno wong tua, iso nyenengno wong tua, iso bungahno wong tua. Sebab ana setunggalipun cerita sebaik apapun itu seorang anak nek anak ngalimo kaya ngopo nek anak pinter kaya ngopo nek anak sugiyo kaya ngopo nek anak kok ngalim ngalamah bahkan apal Quran kaji ping 17 umroh ora hitungan ning di wong tuwa kelamprahan wong tuwa wis bobrok
wong tua wis ora iso apa-apa, kok anak ora gelem ngopeni wong tua, aja ngarep-arep nek sampeyan bakal mulya dunya akhirat. Wong tua loro di anak lima, contone anak lima iki dupeni wong tua loro iso urip kabeh, iso genah kabeh, iso omah-omah kabeh, iso warek kabeh, iso nyambut gawe kabeh. Wong tua loro ngopeni anak lima iso sukses. Ning kene wong tua wis bobrok, anak lima iki ngopeni wong tua loro urung karuan do iso. Bener ora? Cocok ora? Mbak yo wayu. Mbak yo wakan. Allah, ya Allah. Bapak mbok kene anak limo. Saiki bapak mbok ke wis ora rasa. Njo, saiki arak bodho. Do nyugoto nyenengke wong tua, yo priye carane anak do urunan men gibadan bapak mbok. Wong bapak ke anak limo wis do mentas kabeh. Anjo priye kang anak limo ke engko siji urunan duit, loro urunan beras. Berase piro kang? Ayo bapak mbok yang wis sepuh, ayo wae duit berase ora sah uga-uga teko cah siji nyelawe kilo. Duite ora sah uga-uga wong kabeh arek bodoke wong butuh duit, ya butuh ragat, dite ora sah uga-uga teko cah lumo iki engko cah siji ginyugoto wong tuwa teko urunan ngerong juta. Kok ha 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 kandani. No tak takon. Di rong juta. Beras selawe kilo. Mudeng ya. Di rong juta. Orang wis tak kira-kira kok. Ono ngadeg ono dilokake nek ora nrane nang wis kira-kira. Dit 2 juta karo beras 20 kilo nek dibanding karo rekosane wong tuwa lek momong anak wis banding apa urung? Wis banding apa urung? Agak menimba. Andane ya sok ngeyel. Nggo anak limo iki ya Allah. Cah siji gak 2 juta, ping 5 10. Berase 20 kilo ping 5 sekintal muncul 20. Anak sing gede dhewek bodo kurang seminggu ki anak lima ku sudah urunan beras karo urunan duit 2 juta. 2 juta ping 5 iki 10 juta. Wis ah engko bengi tak sowan bapak mbok nek awan wong poso ya salit barang wong biasane udut mantang ono kuwe terus maghrib buka bukae yang ngombene wedang putih tok. Lebar ngombe wedang putih terus ngerokok terus mangkat nenggon sing tuwa. Mergo wis bengi omahe dinepi wong bar marip wong karep wong tuwa loro tok. Anak dodok-dodok nang omahe wong tuwa uluk salam. Tulung jawab anake sampeyan, uluk salam karo sampeyan dijawab ya. Jawab ya, Bu.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, kena selah. Bapak ini kok orang jawab. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Terus dibuka ilawangi. Nyuwun sewu pak. Waalaikumsalam. Kene nang nggih pak. Karo sopo kiamba. Anak ijai pora boten. Lah asam yang midun marip jiket kok wis tekak kene jowis bukoh napa urung dereng pak kula nembe ngombe wedang putih anget wau nikodok dilalah makne niku lek godhok niku gasik entek jenggo kayu akhire wedangi putih kok mudeng. Lagi alhamdulillah kembokmu ya ijo ana wedang putih sing nomor loro ana wedang teh ya jek lumayan kok panas terus tak ombeni sithik bismillah ora dombe nang nggih pak iki padha panas pun tak ombe sekedhik mbok mbok kula tak matur napa to napa jenengan ranti gula. Ya kenapa wong anak takon sing tuwa? Ning anak wis mantep wis gede 10 juta kok. Mbok, napa gulane pasir entek? Iya. Mila sampean tak gawe teh wae ora? Bismillah. Ora ngandel nyapa roang. Kula niku wau sore pak ngaos ting Karang Wuni Tlaga Mulya Temanggung sore wau pak nek karo Tanjung Sari kene kota kene pak lanange yo bagus-bagus kene weduke yo wayu-wayu kene omahe apik-apik kene wong Wuni Tlaga Mulya niku ngisor Gunung Sumbing nika Pak. Kono kok pengalaman. Ngekai sprit barang. Sing tak gumuni meneh kok ya luweh pengalaman dhuwur di sungai ini kok ngerti numpangi rokok jajal nongkono manggung kono kula ngomong ke mawa nang Wuni ke nek ora percaya nang grubake gonyong ke digani pirang-pirang. Wong enake wong ngombe iki ana wong udut ya lebar ngombe terus. Sampeyan jeneng matuk ngroke ngaji karo parpor parpor. Kiai niki ya salit barang. Hanjune kiai udut oleh ora. Ayo tak udut. Tolong Mas njaluk asbake. Ora ana asbak ya golek-golek batok kono. Kae banyu sithik. Kae banyu sithik gek samposang tak dirakene hanyong boros. Wong iki mboten ana apa-apa nggawa dhewek kok mboten napa-napa. Nek sedani panitia umum. Matur nuwun.
iki mesti ana mbane, ana sing mbak, sing batin. Oh kranjingan kok kiai karo ngaji ro udut. Ya ora apa-apa wong kula niku golek ngelmune Gusti Allah ora kudu sepaneng-sepaneng kok. Apa sing tak aturke kula niku nek jenengan paham insyaallah dadi ngelmu sing manfaat. Allahumma karo rasa seneng, yo nek wis rasa seneng, mripate melek, nek wis mripate melek, pikiran niku nanggo mikir. Oh iya, Kanjeng Nabi lewat hadisipun wonten setunggalipun kisah ditekani malaikat Jibril, malaikat Jibril donga, Kanjeng Nabi sing ngamini, donga sing nomor siji, ya Allah, aja ditampa ngamal ngibadahe umat Muhammad anak sing duraka karo wong tuwa. Mila sing tak takoki kula, bodho iki sampeyan wis gawe bungah apa karo sing tuwa? Anane mung ngributi sing tuwa wae. Anak bilang-bilang wong tuwa kon ngomong putu wae. Iki ana kelakuane wong sing ngene iki. Wong tuwa kon gawe ketiplak. Momong putu nggawe ora omong. Dadi anak rekoso lek momong wong tuwa melu rekoso. Guyu sing apik, guyu kok kekek apa. Allahumma wong tuwa ndek anak limo, anak limo dopeni wong tuwa loro, iso urip kabeh, iso genah kabeh, iso warek kabeh, iso mangan kabeh, iso nyambut gawe kabeh. Wong tuwa ngopeni wong ngopeni ngopeni anak limo iso sukses kabeh. Ning wong tuwa wis bobrok, anak limo iki ngopeni wong tuwa loro urung karo wong dhewe iso. Terkadang ana sing gas-gasan ngopeni tinggalane ning ora gelem ngopeni karo sing ninggali. Ana apa ora? Wong rene. Ayang sing dingkluk ki ya krasa ngono wae. Ah. Aja dianggap sepele, Pak. Anak kok senengane gawe sengkele wong tuwa. Anak kok senengane gawe susahe wong tuwa. Anak kok senengane gawe sumpeke atine wong tuwa. Anak sing kelakuane kaya ngono kuwi, aja ngarep-arep nek sampeyan mulya donya, mulya akhirat. Konco do menteleng inyong lho, Pak. Santai, Pak. Ngaji kok sepaneng. Wong wedok namatke wong lanang medeni nggih. Wis kuat ngene iki. Wong lanang iki tok tegake kaya ngono. Alah, wong atine iki cilik iki wong lanang kuwi. Wis kono rak model apa? Wong lanang nek pinter-pinter kaya ngopo, nek gagah-gagah kaya ngopo ngono. Sentak karo si wedok, alah mendadak goblok. Arak Jumatan kok sentak karo sing wedok. Khotbah yo ora konsentrasi. Wa ma ba'du. Fa ya ayyuhal ikhwan rahimakumullah. Ama ba'du. Fa ya ayyuhal ikhwan rahimakumullah. Ama ba'du. Oh ba'du. Mila ora megelang, ora Purworejo, wong anak-anak, wong omah-omah rata-rata sing mati mesti wong lanang dhisik. Nyatane cara disensus rondone karo dudane mesti oke. Berarti wong lanang cepet. Hasil survei mengatakan bahwa kematian wong lanang gara-gara ngenes ora kuat saka cangkeme sing wedok. Iki para rawuh samang tak kandhani. Milan dirak anak kok wani ro wong tuwa. Milan dirak anak kok dora karo wong tuwa.
Nek anak mau pintere kaya ngopo, ngalime kaya ngopo, nek pangkat dhuwure kaya ngopo. Di wong tuwa klamprahan, wong tuwa wis bobrok, wong tuwa ora iso apa-apa. Dahar ngunjuk nang jero kamar, kok anak ora gelem ngopeni. Nek sugih, sugih pirang dina, ora dedel duel, sugih tak weruh. Nek ngalim, ngalimo kaya ngopo? Di wong tua klamprahan, dumah wong tua wis elek, dumah wong tua wis bobrok, anak ora gelem ngopeni, ngalimo kaya ngopo. Ojo ngarep-arep nek sampeyan mulya bejo slamet dunya akhirat. Mbok omong kok do meneng kabeh. Medeni. Medeni. Insyaallah muga-muga bar pengajian iki wong-wong sing jadon di wong tua tambah-tambah bukti ni lu wong tua. Allahumma insyaallah saiki wis ilang toto kromone, wis ilang adab asore, wis ilang unggah ungguwe, wis ilang sopan santune. Milo ono penyakit corona nong di nong di kondo nutupi catutu'e kondo nutupi tutu'e nggo masker niku rak nuduhke nek dheweke karepe kon nutupi tutu'e sebab wong saiki ki rata-rata wis ora iso njogo lisane dumah wani kewanen leres idi-idi demo. Idi-idi demo, ora demo ya dumah wani kuanen, wis do ora iso njogo lisane. Padahal khibtil lisan, njogo lisan iki adalah faktor utama. Awak kula jenengan sedaya slamet apa orane, iki tergantung nang lisan kula lan panjenengan sedaya. Bejo banget. Mulya banget anak sing wis iso selalu gawe senenge wong tuwa. Bejo banget, mulya banget anak sing wis iso gawe senenge wong tuwa. Bejo banget, mulya banget anak sing wis iso gawe marme wong tuwa. Anak sing wis iso gawe senenge wong tuwa. Anak sing wis iso gawe marme wong tuwa. Anak sing kaya ngono kuwi jaminan mulya donya, mulya akhirat. Allahumma. Temah wong tuwa wis elek, wong tuwa wis bobrok. Mbak Yaya mikir biar gak jah cilik sampean gendong anak cilik ngeten iku Pak anake sampean urung iso mlaku samang gendong anake nang omah nyuwun sewu jenengan luwe lesu samang gendong anake karo nyambi maem. Maem hurung rampung, anak sing digendong gegua. Wong tua jengkel ora. Wong tua jengkel ora. Nek Magelang mah muni, anak enyong munjung nggih jajah. Apike wong tua karo ya. Saiki jajah. Anak sing dinekke munjung wis gedhe. Wong tua sing ngunekke munjung wis sepuh. Dilalah wong tuane sampean melu sampean. Omahe sampean wis apik. Nek mlebu nang omahe sampean wis kudu copot sandale persis kaya arek mlebu nang masjid. Lah wong tuane sampean melu sampean.
Esok-esok ngono lebar ke karing arak melayu mlebu. Mlebu ke niat isun arak gegua. Mergawe tuwa ora iso ngampet teka ruang tamu anak wong tuane sampeyan kepret-kepret gegua. Anak arak muni, "Mae munjung." "Bapak munjung." Arak ngono ora? Rata-rata iso wong tuane kebrat-kebrat gegua nang ruang tamu, anak malah ngamul ngamuk nyeneni karo wong. Ketemu pirang perkara ayu sampeyan iso nyambut gawe, termasuk awak kula, Pak. Kula saged ngeten niki, Bu. Ora saka kepinterane kula. Kula niku bodoh. Kula saged ngeten niki sebab saka perjuangane wong. Sebab saka dongane wong. Sampeyan iso mikir. Sampeyan iso nyambut gawe, mbojo anggap iku kepinterane sampeyan. Sampeyan dadi pangkat uripe nang donya, mbok aja nganggep iku kepinterane sampeyan. Ning sampeyan iso mulya kok ngono kuwi. Yakin, hakul yakin saka perjuangane wong. Mudeng. Mudeng. Muga-muga bar pengajian iki da iso tambah bekti-bektine karo wong wong tuwa. Allahumma kipas kene rada dajokke iso apa ora? Kipasang malah sing kipasang turu. Penak men sing kene gembrobios kaya ngene kok ora prasakan. Wis. Alhamdulillah. Nah wis ngono lah, lho kira ya antum gawe. Mudeng ya. Sing nomor 1, ya Allah, ampun dipun tampi ngamal ibadahe umat Muhammad, anak sing duraka karo wong. Nomor 2. Ya Allah, ampun dipun tampi ngamal ngibadai umat Muhammad, wong wedok sing duraka karo bojone. Bu, Bu, sampean mireng. Kula nembe matur jenengan nembe niki, jenengan mireng. Mireng, Bu. Ya Allah, ampun dipun tampi ngamal ngibadah posone, ngamal ngibadah liyane sing dilakoni marang wong wedok di bojo, ning wong wedok mau duraka karo bojone. Krungu lek ti? Krungu Mbak Yuton? Krungu Mbak Yusiti? Krungu Is? Bu? Bu? Sampeyan mireng. Nembe kula matur niku mireng. Sampeyan saniki dalam keadaan sadar to? Ayo. Wis, saiki yang tak takon bapak-bapak, ibu-ibu rasa perlu jawab. Teko rungokke. Ya. Teko rungokake apa jawabane garwa-garwa jenengan sing do lenggah nang kene kiye. Nek kula kakung, jenengan kakung, padha kakunge, insyaallah nek tak takoni padha jujuri. Pak, nek kene ana wong wedok duwe bojo, nek karo wong liya lek matur basa, ning karo bojone dhewek babar blas ra tau basa. Ana, Pak? Krungu Bu kupinge, Bu. Krungu Bu. Nomor 2. Pak. Pak. Nak kene ya ana
wong wedok nek dong ribut rumah tanggane kae, sing lanang lek nyenani sak kecap, terus sing wedok lek jawab 29 kecap. Ana, Pak? Samang krungu ton? Krungu ora, Siti? Krungu ora, Is? Krungu ora, Mbayu Jariah? Wes. Saiki yang tak takon wong wedok-wedok, ibu-ibu senang kene kiye, bapak-bapak ngrungokke pasekseni wong wedok, nggih? Bu. Bu. Sampeyan nek dituturi kiai arak manut apa ora? Ya, krungu to, Pak? Mireng mboten, Pak? Ibu-ibu nang kene nek dituturi kiai arak manut apa ora? Manut. Krungu to, Pak? Nek sampeyan dituturi kiai kok manut, tulung bali ngaji kene, sampeyan nek matur karo garwane basa. Purun, Bu. Wes, ka sing jero ka, sing jopo kari. Sing teng ceblung ka. Is di is ge. Bu. Purun, Bu. Samang kosek-kosek le takone kosek gentenang. Nyon takone nang jero serambi masjid. Bu. Sampeyan bar ngaji kene basa karo garwane jenengan, jenengan purun, Bu. Sama ngrungu, Pak? Muni priye, Pak? Sampeyan percaya, Pak? Anyang ya blas. Oh Allah. Jebule kok. Kok ngono ya? Bu. Bu. Sakjane wong wedoke nek basa karo wong lanang sae napa awon? Awon apa sae? Sae napa awon? Nggo dangkake bareng-bareng. Sehebat apapun seorang istri, rungake kupinge is. Sehebat apapun seorang istri, sesukses karir apapun, itu seorang istri di bojo neng karo bojone diatur apik kok ora gelem manut, aja ngarep-arep ngibadah. Lek ngibadah ngantek bungkule kapaleng, lek wiridan ngantek lambene cedhil. Aja ngarep-arep nek sampeyan oleh panduman suwargane Gusti Allah. Pak. Pak. Garwane jenengan tak tuturi kok ngene iki sampeyan matur. Sampeyan seneng. Krungu ora kupinge. Bu. Bu. Bali saka kene engko lek matur karo garwane basa ya. Nah, ana sing muni mbel. Apa meneh arak bodho sing lanang menggerang-gering batire wis wah teng klitrik ngalor ngidul bali dengko panganan saking hebat-hebate bodho jajal
ora ana sing madani nikmate Idul Fitri, ora ana. Ngantek panganan karom kowe mlebu nang toples. Hatai kucing. Untuk cacing. Malah saiki megeran ana panganan anyar sing diarani pentil kucing. Wong bojone kula niku gawe. Yo tak takoni, Bu, sampeyan gawe apa? Niku kula gawe panganan pentil kucing. Terus tak jiko. Terus kok golek kucing. Wong anak kula niku nak seneng kucing anggora nika. Ah tak golek kucing sing wedok. Terus kula jiko panganane pentil kucing mau. Tak ajaki karo pentil asline kucing. Ya gede panganane iki. Bu, nyong ya omong. Bu, nggih lho. Samane omong hati-hati napa to, Pak? Lah sampean gawe pentil kucing iki tak pajak iki. Iki pentil sing asli. Iki pentil sing sampean gawe. Mila diarani pentil. Sapa sing men wong ngono iki sapa? Sampeyan tak balang mik lho sampeyan lho. Wadune muni bakone muni pentil wong. Wis ngerti nek samangke duwe yo. Ora masuk pamer. Pentil-pentil wong, pentil-pentil wong. Kaya pentile api-api. Oh. Ngawas kekenyut anak wolu. Sama gintong semprah kene iki wis tekan kok. Gak iki ana wong wedok ngaji kok ajak omongan saru iki. Hanjur saiki ketemu pirang perkara nyang ngomongke panganan pentil kucing kok ngantek teka pentil wong jajak. La haula wala quwata. Itu kehebatan Idul Fitri. Apa meneh malam bodho. Ya Allah. Prepegan kae engko magrib dul jenengan sahur. Sahur jenengan buka, buka urung rampung kuping wis krungu takbir. Nek wong tuwa ati niki wis grentes, Pak. Krungu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ati iki wis grentes, alhamdulillah. Ya Allah. Nyong kok ijeh menangi bodo meneh, ya Allah. Wis alhamdulillah, ya Allah. Ya anak nyong sing nang Jakarta, alhamdulillah, ya Bali. Ya Bali bocahe, ya Bali du. Marem. Ke malah tanggane nyong kae wong nyong ya krungu cerita Bali wonge ning ora nggawa du. Kemalah tanggane nyongke ana meneh wis bali ora nggo apa-apa bali malah ngamuk njaluk duit wong tu. Kujune samang syukur alhamdulillah ya Allah. Taun ngarep nyuwun sewu Pak. Taun ngarep wong sing nang kene iki ora ana jaminan. Nek taun ngarep malam tanggal 15 Sawal tahun 2023 nek sampeyan nganake pengajian halal bihalal neh ora ana jaminan nek dhewek tahun ngarep ijek iso lenggah nang kene iki nang panggung. Ha sing cangkeme muni panggung ngono ki yo cepet kowe. Nggih mboten, Pak.
Ki ambak niki, Pak. Saya maju dinane, saya maju minggune, saya maju sasine, saya cepat matine. Padahal cara Imam Al-Ghazali lek ngendikake ana patang perkara wong lugo sapa sing wis cepat matine. Mati-mati. Wong Magelang ora hoo. Menungso niku nek cepat matine duweni ciri-ciri patang perkara. Sing nomor siji apa? Menungso nek cepat matine duweni ciri-ciri. Imam Al-Ghazali ngendika ciri-cirine sing nomor siji duweni sifat ngantukan. Nggih, ini ngantukan. Deling-eling. Mila turu ya turu ning aja kokean. Sebab ana dawuh an-naum sibul maut. Kiai bel mau lek omong gra-gru nganti keringet teng ngono. Ya ngadek kono-kono wong lindyang saka iki men teko ngene. Wong ngono kok wis diganjar karo Gusti. Sama nang kene turu diganjar. Ini ya beda ganjarane sing nang kene turu mripate merem karo sing melek. Contoh sampeyan di jago loro, sing siji jagone merem, sing siji jagone melek gonong pasar. Kira-kira payu sing melek apa payu sing merem? Ya ora apa-apa men kenikmatane wong kene nggon sare. Nek ya sare ya sare, turu ya turu, ning aja kokean. Jujur. Bu. Jujur. Jujur ya. Jenengan nek dalu sok tangi napa mboten? Napa? Menunggu disekan. Bu, jenengan nek dalu sok wungu napa mboten? Napa? Padang. Wis apa semningu ya, ana wis apa. Entak ora rupane dita semningu ya ngono kok. Dindi. Nguyah digul-gulke. Ya bener nguyah ki ya, nek ora iso nguyah ya ditambah-tambahke. Nek ya nggih. Kula nek ngaten iki njog kalingan dawuh meneh. Wong semene iki iso nek mati pengin padang kubure jembar kubure ora? Nggih. Meter. Wong yo mung semeter ya Kang ya. Wong semeter kok iso dadi padang kubure jembar? Iku rak setengah saka kekuasaane Gusti. Wong semene iki seneng to, Pak? So nek dhewek mati kok padang kubure jembar kubure seneng apa ora? Ana syaraté. Kanjeng Nabi dawuh sing sapa wonge pengin so nek mati kok pengin padang kubure jembar kubure, tulung nalika sampean urip meleko nalika wong-wong padha turu. Nelek melek sampean, ora melek ndelok bal-balan, ora melek keplek. Ning meleke sampean, melek eling zikir nang Gusti. Nalika wong-wong kok padha sare, dhewek kok istighfar. Nalika wong-wong kok padha sare, dhewek zikir. Nalika wong-wong padha sare, dhewek maca selawat. Lah nalika wong-wong padha sare ngono kuwi kok sampean eling dikir nang Gusti Allah. Iki nek ajeb ana jampinan mlebu nang alam kubur bleng padang kubure jembar kubure. Allahumma Allahumma sampean bengi kok iso tahajud. Sampean bengi kok iso hajat. Zikir sing oke, selawat sing oke, istighfar sing oke. Syukur iso ngenteni jamaah subuh. Rampung jamaah subuh
wiridan bareng-bareng rupa imam sambyang kondur awan fantasiru fil ardi ngupokoyo napakoh nang dhuwur bumi wong sing bengine kok ngono kuwe aman kok nyambut gawe golek napakoh insya Allah lamun oleh rezeki bakal oleh rezeki sing barokah. Amin amin amin. Nguyoh amin. Gampang domongake angel dila. Mudeng. Mudeng ya yu. Ah, siji anak sing durung karo wong tuwa, loro wong wedok sing duraka karo bu. Sampeyan bodoke wis njaluk ngapura karo garwane. Alhamdulillah. Nek njaluk ngapura ora ndodok ora ngadeg. Tak takoni lek njaluk ngapura ora ndodok ora ngadeg, kula ngadeg ora jengkelake kok ngono kuwi. Wong wedok-wedok kene iki nek dong bodho kae, nek esuk sok do melu salat Id ora to? Nggih. Ya ana sing melu ana sing. Nek cara kula sok ora oleh. Pak, kula tak melu salat Id nggih, ora usah. Sing lanang mangkat salat Id, sing wedok mangkat nang kamar mandi adus. Adus sing resik. Gamis sing lek tuku nang pasar Purworejo diagem. Ki nyuwun sewu, gamis-gamis sing mbok jenengan agem niku pun sami lunas ta niku? Wong ana kok, Pak. Sing muni lek bayar sok dul kaidah ngono ana kok. Wis kono di antara sekian banyak piantun putri-putri dulu ono, tak ono sing urung lunas. Bayar sok dul kaidah. Rampung adus, gamis sing tuku nang pasar Purworejo diagem, rampung sampeyan mlayu nang kamar. Karo ngadep pengilon, tulung kala-kala mumpung bodho sak duwene raine dilabur. Tegese kira ya dipupuri, wong-wong wedok kira sunah macak. Kala-kala raine dipupuri, terus lipstikan. Syukur-syukur nek wong wedok sing rada pengalaman ngerti sunahe celak, ayo celakan. Celak kok ora duwe, ha kono golek luwung-luwung pawon ngono. Rampung wis jungkatan, wis nggo kudung, pupurang, celakan, ayo kala-kala mumpung bodho wewangen. Wewangen kok lali lek tuku, ayo PPO PPO. Ngono gampang kok, rampung ngono kuwe. Sambian terus sak durunge adus ya wis gak keunjukan ngene iki nang bojone nang aja lali nek nang omah tulung ditutupi men rada awet angete. Rampung sing lanang kok ketok kondur gliyah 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 saka masjid salat Id terus lawangi dibuka sambil uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekundur mawon Pak. Ho-ho. Langsung tangani ngon bujuni sambil sabut. Tegas ini tangani ngon silanangnya dicekeli ini loh Pak. Oh disabut seret silanang ya gejala stroke jelungup. Mbok mikir sing lanang tangane disambut terus dituntun jagong ke nang kursi rampung sing lanang nang kursi tawa ake kon ngombe
Pak, niki mimi sampun kula damelaken ajeng milih teh napa ajeng milih putih. Nek susu kang ilang wis kepleh. Ana wae samane jawab kok mbok mikir sana anak. Ya wong wedoke mung arek ajak saru. Langsung sing lanang ngombe samang dodok nang arepe bojone, tangane bojone digoceki samyang sungkem. Terus bathuke dikletakke nang dengkule karo dengkule cokot. Ayo. Yo. Tegese iki yo. Samang dodok nengen sing lanang, tangane samyang, tangane sing lanang dicekeli tangan loro, samang karo nyucup tangane sing lanang. Yang mulai berikut sing sapa wonge wong wedok gelem salaman karo bojone, nalika salaman karo bojone kok gelem nyucup tangane bojone, ganjarane padha karo sampeyan nyucup Hajar Aswad Ka'bah Mekah. Allahumma Yesus do kaji-kaji ye. Kalau niku Purworejo niku nek bolo-bolo ukeh sing angkatan haji 2014, angkatan haji 2018 niku bolo-bolo saking KPIH An-Nawawi kanca kula kathah, Pak. Nek sing taun 2014 mangkat, sing taun 2018 kok mangkat saka An-Nawawi, saka KPIH An-Nawawi mesti ketepang kali kula. Mergo biasane Purworejo niku sok gabung karo Gelang. Jadi kula paham, Pak. Kula niku sedulur-sedulur Purworejo niku kathah, Pak. Sarengane haji tahun 14, sarengane haji tahun 18. Kejeh meneh kudune kula 2023 kula mangkat meneh, saiki malah tertunda-tunda kok ngene iki. Tak dongak-dongake sing nang kene iki, muga-muga sing urung daftar kaji, muga-muga Allah paring rezeki iso daftar kaji kabeh. Allahumma Allahumma sampeyan iso daftar kaji, mangsa Allah renenge pol, senenge pol nggo nang kono. Ya Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lakal mulku la syarika lak. Nangis. Ora ana wong tawaf, ora ana wong ngubengi Ka'bah karo labbaik Allahumma labbaik. Ora ana sing ora netes ki mata. Seko jamaah haji Indonesia begitu mlebu Masjid Haram, begitu Masjid Mekah, roh Ka'bah niku mesti niku nangis. Masya Allah, haji niku panggilan, Pak. Ora baik-baik. Wis kudune mangkat nek Allah ora manggil ora tekan. Mila saiki sampean nek pengen haji syaraté gampang. Siji, ngokah-ngokahno maca Fatihah dikirimke hadiah Nabiullah Ismail alaihissalam, Fatihah hadiah Nabiullah Ibrahim alaihis. Nomor loro ngukengkeh no surat ikhlas. Nomor telu dolno surat tanah. Lagi surat yang paling ampuh. Samya rasa iman-iman yu kabeh ragat sing digawe kaji bakal dibelekke nang Gusti Allah. Kula ora lek ning kula wis ngrasakno dhewek
kula ora lek nile ning kula wis nyatakno dhewek kula jujur munggah kaji 2014 kula dor sawah bagian saka wong tuwa. Kula dol sawah mung muga wong tuwa ora duwe, kula dol sawah mung payu 30 juta. 30 juta sing selawe tak gen daftar, sing 5000 tak gen ngarutan. Wassalam. Ora ana 3 sasi dit 20 juta wis bali. Sadurunge mangkat sing generasi wis ana. Urung mangkat kula wis iso tuku mobil. Mergane apa? Duit ragake kaji bakal dibalekke nang Gusti Allah. Kula yakin niki dawuhe Kanjeng. Percaya ora karo Kanjeng Nabi? Percaya ora? Aja mbok anggap. Seneng ana wasilah Fatihah kanggo Nabiullah Ismail, wasilah Fatihah Nabiullah Ibrahim alaihis karo jalu ya Allah kula saged ziarah nang Mekah Madinah ya Allah kok ngopo rasane ya Allah senenge wong kaji ya Allah nalika arek mangkat nang kabupaten tekak sawitan nek cara Magelang nek kene nang pendopo bupati ya Allah diterke wong sak bayak-bayak kono dhewek munggah bis arek munggah haji dodadadada nangis ati Pak kae kok wis iso kaji nyong kok hurung ya Allah kae biyen iso hurung iso nyambut gawe sisi we hurung iso nyong wis iso nyambut gawe kok kae wis kaji nyong kok hurung iki muga-muga tak dengar-dengar ya yo ya tak dengar ya Pak ya muga-muga sing hurung do kaji muga-muga iso enggal-enggal do daftar kaji. Sewis daftar ya Allah, muga-muga diparingi panjang umur, awak ijazah te pikirane iso tekak Mekah Madinah. Allahumma. Allahumma. Wis. Jam 12. Iya. Kurang, panjen kurang. Lanjut. Terakhir. Nomor 3. Iya. Padune ra weh dampiri ana wae alasan. Oh, panjen sampeyan ora gelem di sedulur Magelang. Yo, tantekne. Sing nomor siji ya Allah jadi tombong amal ibadah umat Muhammad sing duraka karo wong tuwa. Nomor loro ya Allah aja ditompong amal ibadahe wong wedok sing duraka karo wong lanang. Dongak-dongake seneng kene iki ya Allah muga-muga direkene Gusti Allah termasuk istri-istri salihah. Amin. Persis kaya gek ngaji ngeten iki. Nek di ngajeni ngono nek gek ngaji wah tak delok-delok kaya salikah salikao. Nek dong padu karo sing lanang wah sing lanang sak kecap sampeyan 29 kecap karo acung-acung sing lanang cincin rok kaya sikile kuning-kuning oh. Cok gaya aja sepele yuk masya Allah kamu dianggap karo Gusti Allah istri sing salikah. Nomor telune ya Allah ampun dipun tampi ngamang ibadai umat Muhammad. Umat Muhammad sing duweni sifat dijaluki ngapura karo padha-padhane ning ora gelem menehi ngapura. Tulung dina bodho iki
atine sampeyan digawe ati segoro sing gedhe pangapurane. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Sing gedhe pangapurane terus padha-padha. Ketoke gampang ning cacane angel yu. Apa meneh sampeyan wis tau disrikke marang wong liyan? Sampeyan ora salah, sampeyan dongyang dungekake. Sejuta luka yang ada dalam hatimu. Bagaimana kita mengadakan kalal bikalal? Selesai kalal bikalal, tidak ada dosa di antara kita. Apa? Apa pendek? Kalau orang gowo ini apa? Nyatane cacane angel. Wes, yang tak takon wes lagi, tak gue contoh sing sepele wes. Kulo niku nang Magelang tak wes dibujo. Anak kulo niku telu. Sing nomor siji wes rabi. Sing loro jam mondok nang Wonosobo. Berarti kalau nomah anak telu tambah mantu siji tambah putu siji. Dilalah kalau ngaji nang logo sapa niku leh rondo. Contoh nyoba megah ngireng-ireng kok ngono. Burung mandang karo wong lanang ngece. Dilalah ngaji nang logo sapa oleh rondo. Wong lanang gak kena rabi siji, kena rabi loro. Wong ni bapak, nek wani. Wong siji sing wedok wis galake ra jamak-jamak kok. Wong wedok niku anyitane gampang kok, Pak. Wong wedok niku kok anggar muni raine bunder. Pipine kandel, lambe dhuwur kandel, lambe ngisor kandel, awake lemu. Kene ana ora? Ana. Wong wedok sing lemu ning bojone kuru. Ana apa ora? Ah, kowe korban. Wong wedok kok raine, raine bunder, pipine pipine kandel, lambe dhuwur kandel, lambe ngisor kandel, awake lemu. Wong wedok sing duweni watak awak lan rai kaya ngono kuwe nek dikandani meneng ning dua blege ra umum. Ning wong wedok kok raine lonjong. Pipine tipis, lambu lambi dhuwur tipis, lambi ngisor tipis, rada maju. Apane? Sapa kese muni merongos ngene sapa? Kiki, sapa bojone sapa ta iki, Pak? Wong wedok kok muni raine lonjong, pipine tipis, lambe dhuwur tipis, lambe ngisor tipis, rada maju. Awake clungkring ireng. Dhuwur sithik. Rambute pucuke abang walau tidak disemir. Wong wedok sing punya watak kaya ngono kuwe, wis ora Magelang, ora Purworejo, guala era umum-umum. Mila ngati-ati, Pak. Ngobali sama terus delok bojone sampeyan, nek bojone sampeyan kok ora melu ngaji, nek wis dekok. Nek wis turu kalau turu mungkurep jajan lumahake didelok dapure. Oh, watake kok ngono, lambe-lambe tipis kok.
sing lanang gering ngono wis munamuni munamuni arak bodho sing lanang gering apa-apa urung ana dilalah batire oleh PKHW kliwatan dhewe nasib mila kula ngerti kok wong wedok sing kok ngono kok wong gualake ra umum lan nyentak karo sing lanang walah sing lanang menjlila cilik lula lolo cengar tolah tolah cilila utuh ayo wes nontoni aku keyang. Nah, mila dianake pengajian kok ngene iki lek dalam rangka apa? Ngaji. Ngaji ge saka tembung ngatur jiwa, ngatur apik wong menungsa urip nang alam donya ki ora ana sampurnane. Saelek-elek ing menungsa mesti ana apike, neng sak apik-apik ing menungsa mesti ana wong sak donya ke sing sempurna mung siji tok junjungan kita jeneng Nabi Allah Muhammad kula sing saiki gaya nggawa apa iki serbet nggawa iki serbet nyolok ngaji nang kene kok tak ngenen kuping kok saya panas ta baya umume ngene iki muni serban ya luwes ban ngono kok ya matani te dadi serbet kok ngajeni sithik mikir lho iki arek ala dapure ora tak kabul wis tau roh Mekah pirang-pirang Pak gratis nek haji ya pancen gratis kok tak akoni Pak umroh raitungan gratis Pak lainnya menungso ge kon sesuai dengan kemampuan nek di bondo nggawa bon nek duwe kepinteran nggawa pin gunakno kowe prihatin madang warek turu amblek kok arek mulya. Ndi ana ya ton ya. Ana ora rampung nek pengajian kok ngene iki, Pak. Insyaallah. Niki awak kula dinan sedaya kudu ditata tenan Pak. Ngaji niku ora ngatur jiwa, ngatur awak. Awake diatur men mlaku nang dalane Gusti. Wong gak sing wis kong ngene urung karuan kebenerane Pak. Kiai jehoke, ulama jehoke, dunya wis ora karang karuan kok ngene, nek ora ana sing nuturi juara kepriye? Bocah saiki kok do mondok wis ora gelem. Awane mengarah sekolah. Apa meneh wis ditukake HP gepeng ngono iki. Kira HP gepeng minal setani ya iki wae. Setan gepeng, heeh, bener. Bagaimana kita memanfaatkan orang hati-hati hancur lebur mergo mengsakong ini iso jadi dukul maksiat masya Allah nek sampeyan pengen anak iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tua tulung anak yang harus panjenengan terapkan tahapan pertama ketahuilah putra-putra panjenengan kenali cinta dengan Allah
putra-putra panjenengan kenali cinta dengan Rasulullah. Putra-putra panjenengan kenali cinta dengan kedua orang tua. Anak isa kok ngono kuwe mung ana kalimat siji, anak mau duwe ngelmu agama. Tanpa duwe ngelmu agama ora mungkin nek anak isa mikul dhuwur mendem jeruru wong tuwa. Muga-muga putra wayah kula njenengan sedaya sak peninggal kula njenengan sedaya anak putu dhewe diparingi anak putu sing salih. Anak putu sing salih. Amin. Allahumma. Ki wong semene do duwe ati segoro gedhe pangapurane. Tulung dalam keadaan apapun jo bareng-bareng nek dhewe kok atine gedhe pangapurane insyaallah wong sing dijaluki ngapura uga gedhe pangapura. Allahumma. Kita bisa imbal balik. Walaupun kita tersimpan sejuta luka yang ada di hati, namun di hari Fitri ini monggo, monggo kita saling maafkan. Sepulang dari halal bihalal, tidak ada dosa di antara kita. Raih kebaikan untuk kemenangan, kebahagiaan dunia akhirat. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Kalau lepat ngapunten, wallahul musta'an ila sawa'is sabil, wallahul muafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.